ora kelingan depien kowe wis janji apa jarene arep nata negara nata bangsa supaya rakyat uripe mulya ning nyatane kabeh mau cuma ning lambe barang wis dadi pejabat mikirno enake dhewe gak peduli karo nasibe rakyat sing lagi njeret merko uripe mlarat pamrihmu piye iso iki lho gandol duwe negara kok acak-acak kowe lah. Apa jarene arep nata negara nata bangsa supaya rakyat uripe mulya ning nyatane kabeh mau cuma ning lambe barang wis dadi pejabat mikirno enake dhewe gak peduli karo nasibe rakyat sing lagi njeret merko uripe mlarat pamrihmu piye iso iki lho gandol duwe negara biar tidak begitu. Mari kita golkan Undang-Undang Perekonomian Nasional Indonesia, undang-undang yang berlandaskan Pancasila demi kesejahteraan, kemartabatan, kesentosaan dan kedaulatan ekonomi bagi seluruh warga negara Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia.